Tuh perawan Kalimantan. Lah ora Pak Dalang ngebet dibrok ning panggunge. Nggih, sik bengok-bengok lho ya. Nggih, diaturke ra kitang sarep rapopo. Mboten napa-napa. Apa sih eling gawe leganing sesama gede pahalane. Mergo iki Pakde, sampean tengah Pakde. Riwang kat sore. Bejo kemayangan tenan iki Mang gareng iso. Tenan. Nyangking kiwa karo tengen lho. Jenenge sendang ngapit Pancuran. Padasan Mas. Padasan ning ngeten iki. Sepeda Mas. Ya. Rina wengi tansah kelingan Parawan ayu Kalimantan Bantal kuleng tak sayang-sayang rasane kaya wong kelangan Cimpedak Mas tutu nangka Biyen cendak saiki ombo. apa lho biyen cedak Saiki ombo. Saiki dawa. rawani kondo neng apa sliramu lunga ninggal mulih ra ninggal bondo tapi kan ninggal putra Ninggal cek 3 miliar. wah Tarman man nasib lo man musik yo TK Pertiwi Kang Mangun CS joget Lucy Brahman Lalamut ya Indonesia goyang dong Rina wengi tansah kelingan Prawan ayu Kalimantan
wong mendem tadi sing nyanyi bareng melu mendem. Ini kan namanya garap. Nggih. Si kreativitas tuh harus ada garap. Betul, Nek garap. plek kaset iki jenenge monoton. Nggih, garap sio. Nah, iki mau jenenge garap kewirangan, Mas. Aku tak celuki mak Nggih. Pak. Suwun Mas dalam.